jengkolmu melocot kuwi. Bola dewe ki wis menep. Menep kok ana ngerti kanan kaya ngene iki ya tetep. Teng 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 piye? Ayo piye? Saya ngejawab. Bakong ora gelem bali sing ngono kuwi cocok lan cocok royok Kurawa golek papan sing jembar. Pun Prameswari Mestuno menggesang Dyahayu Dewi Banowati. Tomo ngambar arum ngambar arum sang kusumo gembrang gembrang yen nganti ko ratu banget man kok saja erotu ragu Bagong piye tak pikir-pikir niki nganu menimbulkan masalah perkara apa nek sinuwun Prabu Duryudana prisa monggo sing manjing taman Bagong Kurawa mesti dampyak-dampyak lek ajeng nyekel kula mesti rebutan urung ora urung Bagong mesti tekaning pati nek kowe mati aku mati tenena tenane aku tenan nah aku loro nah aku dikeroyok Kurawa aku ya kudu dikeroyok Kurawa pokoknya sebaya multi sebaya mati nah pancen wis niat kono tenan wis ben tak tekati batu-batu aku saiki tak takon uga terus bojomu ning omah piye duleke semen ngopo batu-batu tau leke nang omah ben Surabati apa enak? Anak-anakmu titip ke panti asuhan. Ngomong kene, bapaknya mbaknya mati. Ngono wis beres. Batu-batu. Terus tenan ku. Ini ya jangan aku kuwi ora terus ora basa garwa iki karo Kyai Kakung basa. Batu-batu penjaluke kok aneh-aneh. Ayo men mantep ya. Nuninggi kok tak enggak ngandap ngaten menika nah ngono diamon diajeng
Orang sok sasar susur e. Ayo wong grogi iki werna-werna omongane nggih diajeng. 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 Banowati, kula wonten paring dawuh Kamas. Ah! Teng cermut nang ngendas. Inggih. Tempat tidur ditebahi. Inggih ngestaken dawuh. Ning panjenenganku ya siram. Anu gak tempat tidur ape kok ora siram babar blas. Monggo spraine iki ya putih panjenengan terus munggah. Monggo njur ngetel. Engko tak kumbahane diajeng. Estu? Heeh. Wes nonton mah. Engko nek kira-kira aku ora tekan kene, nek aku arep dicekel, kowe kudu dicekel. Aku arep diloro, digawe loro, kowe kudu loro. Aku arep dipateni, kowe kudu dipateni. Ewa dene, inggih. Nek ana pancen sing arep misahke katresnane awake dhewe, rawe-rawe rantas, malang-malang bakal tak putung. Panjenengan wantun, wani. Piye? Tekate yo. Kowe lungguh mriku kene. Inggih. Daerah tuh Bandung sih. Kowe ngarep ding. Dengar ora positif. Kok ana mburi mana? Aku suka mburi suka ngarepe penak suka mburi. Seneng aku. Omongane kok jur digatuk-gatuke. Ngene kaya merdeka rasane. Wah, mambu cengelewe wis ora karu-karuan pikir aku. Aku bae kan. Wonten ingkang dodok-dodok. Ah, gandak blegudus karo gembal semerante. Dipate? Pripun? Niki kok dadi ana sandal wong lanang. Tulisane BG. Engko gek Bagong Darmana. Boten nggih, Pak. Nika wong apik. Apik apa? Oh, kita ini ada yang ngemadu apik-apik. Niki sinten jadi pati? Mboten ngerti. Aku sandal jepit mangune wong kere niki. Nggih. Wong ora duwe cetha sandale mung jepit kaya ngeten iki. Turu du seleo. Napa? Seleo. Swalo seleo seleo. Cetha niki mung murahan niki. Nggih. Iso dikater kaya ngeten kok. Empok niki sandale. Nggih. Dibuang nggih pati, dibuang. Nggih. Pun kula buang. Nuwun sewu nggih dipun dodhok maneh nggih. Dera tu Banowati. Yai Ratu Banowati. Kula nuwun sewu menika ingkang raka ing Mandura. Yai Ratu Banowati. Kok tak mulih ya? Patoban. Ora sawedi, ora sawedi nek panjenengan dipun piloro kula ya kudu lara nek panjenengan sedo kula ya kudu mati pun ngaten man. Sebaya mukti sebaya mati. Harus ngapa-ngapa ya mati. Ajak ngapa ki hasilnya? Sama juga bohong. Ya mengko mengko. Ah, masa iki. Mengko harus rampung perkara ne. Ya Ratu Banowati. Bukaan lawange. Ya Ratu Banowati pun buka kor ini pun. Nuwun sewu kok Prabu sekedap sekedap kok Prabu sekedap. Tunares Tunareswara Kresna Kalangkung Kresnanira Kalangkung Kresnanira marang Dyah Banun Cinawi Ya Ratu Wonten dawuh ora Bu
wonten satu ing kembang ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Datuloyo ngendikaken utawi muji atrasanipun Yayi Prabu Tiridono. Menawi mban kula wau sumurup glibetipun Piyai Kakung mapan wonten ing patengganipun Yayi Ratu Banowati. Atobat, namipun sinten? Ngaya wara sakpenake dhewe kula niku mboten nate nyekitaken Piyai Kakung wonten mlebet ing matengipun. Jenengane golek-golek perkara kula niku mboten nyekitaken sinten-sinten. Nuwun sewu. Kok jenengan yasa patung kados mekaten niku? Ana niku Piyai Putri kok tuku patunge wong mledeng. Niku pancuran. Pancuran nggih, namung kemawon dereng kula damel Blumbang kinarya pasabaning para sato wina kok Rabu. Oh iya sampun, sampun. Mangke wonten saking mriki menika mijil toyanipun. Lajeng mantur ngeten dumugi wonten ing kolam. Waduh. Sepatus dados asri Taman Negari ing Kadilengleng. Oh iya sampun, iya sampun. Isamun, ayo ngatur isamun. Ayo ngatur menikah sanes dia. Sanes. Ingat asli recok sarungan. Anji menikah saking meriko, Rabu. Saking meriko. Oh iya sambun. Suara apa tuh, ngaku. Ambune teng-tengan kaya ngene. Nuwun sewu nggih. Nuwun mapunten, Bu. Nuwun mapunten sedhosipun nggih, sampun caket-caket menika boten sekecuk kaliyan Prabu Tiridono. Dados menika pepasre ninggal Taman Kadilengleng. Kasihan mekaten. Mariyun, mariyun. Kok kaya-kaya niku kok suarane tukul saka kene. Ngakmuk ngakmuk monggo tak sawang yen watu kok meko kaya ngono. Kula pati duga mono iki reca wo. Lho, le bakong iku. Sora tatanan Yai Ratu sangat-sangat agen paduka ngias dateng ing Kraka Mandura teko panjenengan Mentala matur citra lan ing Kraka Mandura. Nyuwun mapunten kok Prabu, nyuwun mapunten. Bangung. Anggem apa kowe? Kok mlebing ning kono apa? Anu ya wedi. Takut. Wedi karo sapa? Kare sampean. Ngopo kowe wedi? Mergane kula teng mriki. Yai Ratu. Pun temareng adawu. Sampeyan kula nyuwun pirsa. Inggih. Piyai Kakung ingkang mapan wonten kelenging taman menika sinten? Inggih. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten Bagong. Lho, lho. Memang iya. Wah, panas wae jajalan. Nyuwun mapunten lha kok Bagong mapan wonten ing taman menika? Dasaripun menapa? Atobat, atobat. Nyuwun mapunten lho kusuta kemawon. Kula menika tresna kaliyan Bagong. Lho. Tresna dos pundi? Inggih, tresna kepengin banget dipun mengku garwa tiring Bagong. Dasaripun menika piyantun nyengaken kula sampun caget remen manah kula. Lho, nyuwun mapun pitren niku garwanipun Nyai Prabu Tiridono. Ngertos. Nek jenenge wis ora tresna areng apa meneh? Yen kula sampun boten tresna badhe menapa malih? Kok Prabu Tiridono kula aturi emut. Bila kula sampun boten tresna sak mangke monggo kula dipun pisah ya ora apa-apa. Ono sing wis nampani. Jil. Lah menika. Kakang Mas menika. Angling Darma. Angling Darma. Nyuwun pamunten kula tak rembugan karo Bago. Nyuwun pamunten kula rembugan kaliyan kula. Kula nyuwun pamunten kula tak rembugan karo Bago. Diajeng wonten dawuh edan basa barang iki. Nak ajare tindak ana ing mburi. Inggih. Namung menawi pendhan mangke Kakang Mas kene menapa-menapa. Ora usah piye-piye to, santai. Aku ora apa-apa. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita?
Panjenengan sakit, kula sakit, panjenengan pejah, kula pejah. Ah, berarti nek aku dipateni Prabu Baladewa, kowe golek dalan ning pati. Sedika ngesaken dawuh, lenggah wingking. Iki. Santai, iki. Pripun, Den? Bangku bombo kowe tekan kene. Anu, ngombake kato. Ora Bali, mboten entuk Bali. Sing ora entuk sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku dengkulmu amuh. Kuwi iki bendaramu, nuwun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati, katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaiki katresnan. Wes padha-padha tresna, ana ndine? Kejapa mung kudu dijawabke. Ning kowe kudune melek, melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yai Ratu Banowati garwane Yai Prabu Tridono. Mang takoni Banowati tresna mboten Yai Tridono. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat, bebasan nganggo emas, nganggo apa nyamping emas ginapeng. Ning nek pancen ora atine ora tentrem atine ora seneng ora tresna pripun ajeng napa sampean lho mboten lho niki kenyataan kenyataan dadi mboten sapripun-pripun pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana sakniki panjenengan tak dadekake seksi seksi apa ijab kula lho wedan kowe soalnya kula dereng gadah seksi dan Semar Semoro gelem tak kon seksi mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mereka kalau naik mukti, garang petruk semata itu dorah seneng. Mula kalau boleh saksi sampai mawon. Edan gue. Bukan edan ini kenyataan. Ayo ke Bali. Oi Bali. Bali tang mudi. Neng umamu. Kau rak gelem Bali atau kelakon tu tak? Gelandang nenggolo gue. Woi. Kang Mas, ngatos atos Kang Mas. Santai, santai. Rasa khawatir. Ora usah wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku ki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning wis ana kata-kata sing nyrempet menuju kematian. Nuwun sewu, bakune menungso ya, Mas. Aku ki menungso. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono nuwun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungso. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Tobat, tobat. Ora tering atos-atos, ora tering atos-atos. Santai kowe, Pak. Ben, ora apa-apa mati, sing penting wis ngambung. Mulai edan, mboten edan. Pengen. Pengen tak kowe kro cungar-cungir prek. Ora bakal pengen. Ah asline ya heeh. Ngene tak kowe. Ngene. Jengkolmu melocot kuwi. Bola dewe kuwi bang wis menep. Menep kok ana ngerti kanan kaya ngene iki ya tetep. Teng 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 piye? Ayo piye? Saya ngejawab apa? Bagong ora gelem bali sing ana karo wedro cung lakon tuso kroyok Kurawa golek papan sing jembar Prabu Baladewa. Bapak Durna. Wonten jawab, Gen. Kula caosi prisa. Lho, wonten menapa kok panjenengan sajaki kok gugup kados mengaten menika? Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Kula caosi prisa. Nggih, nggih. Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Nggih, kula caosi prisa ing mapan wonten telenging kadileng-leng taman. Nggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kalian Kyai Kakung badhe nggebang dhateng pun Gusti Ayu Dewi Banowati? Sampun. Sinten? Panjenengan nek kula kandhani mesti kaget. Eh, mangke. Wong kok senenge kok dhisiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget dhisik.
hubungane kali jantung Dek Pate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandeg jantung kula ngrekoso. Kula jauh sih bisa. Nggih pripun, Gen? Ing mapan wonten ing taman kadilem-lem mriku jebol Bagong. Loh. Sinten? Wis kaget kok urung krungu. Namung serotok. Wah. Ngeten nggih tangan kula. Headsete dicopot. Oh iya lali aku. Ngrungokke apa to? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ra. Jeneng kan? Bagong. Loh, lah dalah. Caca muntap lagi tetap. Menak dak lain di panas panjang. Kados Bagong manjing kados durat moko. Nggih. Dik Pate. Pripun? Kurama ketape. Nggih. Bagong bondo tangane kincung sikile. Katurke anak Prabu Duryudana mati. Tugel klune Bagong. Oh nggih. Kumawani. Semanggean. Kemanen. Amin dasate kene kok. Oh, mlebu taman kaputren. Moko Dewi Banawati kuwi mesti kaneng para putri lah kok dadi Bagong kok. Wah. Kegeeran bocah iki. Nggih, nggih. Penang ketapi ampun kan kesuwen. Oh, nggih, ngestak nyuwun pamit. Mama, mama ngaji karo rasa dak pamit barang. Oh, nggih, ngestaken, Bang. Lamun katutusan lamun mangsuh Sire, sire.
naniro kanggo mitir kanggo mitir aneng asto aneng asto ho Arjuna punten maring abdi aku rama itu kaya ngapa rasamu dene Kanjeng Koko Prabu Baladewa paring dawuh ana maling ing kangge bang lawan Kyai Ratu Banowati mongko maling mau Durjana mau Bagong Bagong kuwi abdimu kaya ngapa rasamu yen to kowe krungu sarta mireng ngendikane Koko Prabu Baladewa klepat tanpa pamitan lawan wong tuwa nonjong botol akumu dumujuk ana ing taman kadilengleng niatmu piye kula sampun isin gadhah abdi naminipun Bagong niat kula Bagong namung badhe kula pejahi kula kose nek tok pateni apa njur rampung tekan semono perkarane nyatanipun sampun damel ingsem para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika gadhahi abdi teko pakartinipun kados mekaten Koko Prabu la iya ning kudune kowe apal karo pambeganing Panakawan kudune kowe apal karo watekaning Panakawan Bagong kok nganti kaya ngono kuwi sebabe apa karepe kepiye kuwi jane kok pitung dhisik aja agan tanpa pitung mengko mundhak kesluru dalan sing ora bener lho Janaka sampun boten saged ngampah dhateng mubal babaling kanepsa kula krana kula mireng pangandhanipun Koko Prabu Baladewa kula sak mangke nadyan kula nuwun sewu kathah ngandhanipun paduka Kanjeng Koko Prabu paripaksa saged dagang menika kula boten badhe andhahar pangandika paduka Koko Prabu terus karepmu Arjuna Janaka Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Ya ora mokal wong sing digebang Yai Ratu Banowati. Monggo Kresna ngerti seri-seri ngatine adiku lanang Madukara ya, Yai. Yen to pancen wis wegah napa warah nampi pitutur becik ora cengko dikandani nek ana apa-apa sangganen dhewe Janaka aku mung mulatake saka kaduan. Goyo kono neng buri kono godok-godok wecang ora. Isu nak bubar terus ana apa-apa piye ayo. Ya ngombe-ngombe barang ya ngombe. Kaya coblok apa anane. Weh nek ora dingonone. Ayo. Arep nembang apa negong? Anu terus apa? Rasida terus. Ya wis. Ayo muni ngono. Nembang apa meneh? Kancane do jarikan kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Praktek olahraga. Praktek olahraga, praktek olahraga. Ora sopan jenengan. Kadan-kadanane ora.
Kok dicekel kuwi lho. Biru e, biru-biru. Maring nang ngentur des ngono kuwi ora. Ora kaya kancane. Nek liyane ora keto nek Semar ki mak bung ngono biru bunter ae lho. Lah wis delokni lho ngono nak. Mata to? Udus. Wah, Gong. Aku ora kebagian. Kowe-kowe sing kebagian soalnya kowe ora tau nang burine Semar, nah ora kulino nang burine Semar wis kulino dituti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Apa? Langsung masuk e. Ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Do lungguh sing apik. Nggih, Pak. Gareng arep. Wo, kandhani ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe ora cenanangan. Ora to ya. Kene no. Iya iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Pedro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor loro. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Aku bapak akan mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wes ngene iki tertib. Ha iya. Kecedaan. Ha iya. Loh. Loh. Aku sego rasa pindah, rasa pindah. Iya, iya. Aku sing pindah. Iya, iya. Ini ya tole. Waduh ora krungu truk madu. Kok anggere kon mundur lah kamplengi itu. Aku tak omong karo kowe. Ambo omong. Omong ora mbayar kok ndak tak omong. Menengo ndak ora rampung-rampung. Meneng. Meneng-meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah, ngimpi wae pamer. Impene bapak iki ora kaya impenmu. Impene bapak iki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya. Gong. Rumah ini ramai, yang mana yo Ben? Wah uncal ki lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ora jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petruk. We. Gong. We. Dadak dikon men bapak ki marem ki adhewe kaget. Oh iya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Ngimpi apa, Pak? Gong. Ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo, welo. Gong, welo. Monggo kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok iki ora ana. Welo, welo. Gong. Welo. Medhun. Welo. Kejadian. Iki pralambit apa lah kok atiku ora tentrem. Atiku ora penak tole. Nyatangan ning kalangkuan aglar. Aglar pandan moncar tinon lir kekoneng.
soran pacaring purna menggekono dasari mongso katiko imohana wengeng ujungan colo pongong pong jadi ngantos pahit bersama Mbah Wacono kasaru praptaning Raden Arjuna karyo kaget ilah Semar Bodrono ya wong. Kula kunjung nggih Den. Yo Semar ndak tumpu pangestu tambah nono nggih. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjung Ndara. Yo yo nulo garing ndak tumpu. Kula ngaturaken bakti kula kunjung Den. Yo yo Petruk ndak tumpu. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjung Ndara. Yo Bagong ndak tumpu. Sumpengko pengawak bojro tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den. Enten apa? Panjenengan ing kang abdi pun Semar sak anak-anak kula nderekaken ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar kula aku tak kondo karo kowe ya Semar nggih pripun kok semune rada wigati ora ngira babar pisan lamun dina samengkono salah sawijining anak ingkang gawe wiranging para Pandhawa sinten apa Gareng apa Petruk apa Bagong kowe tak kandhani kowe tak jarwani Kakang Semar salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadileng-leng negara Ngastina nggih bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati apa kaya ngono kuwi patraping bomo kawan apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa. Wah, lha niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Gagong. Apa ya Mir? Nata isi raya anak isi apa naik dewe? Bagong kowe kok setan kowe? Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe? Bagong kowe ngisin-isin ke bentara ngisin-isin ke kula warga. Gong, sembrono ya sembrono yang orang kaya ngono itu kebangetan naik sembranamu kaya ngono kowe. Se. Kok siye? Ada apa? Aku orang guyu. Gundak mengtok jak sembrono. Ada apa? Kenapa? Daramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo daramu Banowati. Mir, hei. Sapa sing ngomong? Daramu Janoko. Gus. Agus.
aku sedengkul kowe. Ndara jarang to? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun wonten paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang Bagong. Aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebang riasmaning Pura Pandhawa. Tulung ora ditutke Bagong selawase urip yen to pakartimu kaya ngono. Mangke riyen. Kula niku teng omah. Ya, Pak. Bu. Wah. Ya nang ya, ora ngerti. Ya terus, ora ngerti. Kula niku sing bantu aku sijil. Kula niku teng omah, kali bojo kula, kali anak kula. Ngopo? Ngapa-ngapa nanti apa-apa kok? Neng kula neng omah. Perasaan dadak kowe gawe pawadan sing ora-ora. Kowe manut karo Janaka apa ora? Neng kula manut. Manut tak ajokke ning perdata adil negara Ngamarta. Dihukum mestine ngono. Neng kula ora manut. Tegese kowe abdi sing ora manut karo bendera. Terus wajibe aku ing ngmatrapi pahukuman karo kowe. Hukumane Ndara Janaka. Kowe tak pateni. Ya trimo mlayu ora salah. Piye, Pak? Tulpo, Pak. Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok ponane ing pancen lupute Bagong wis ora. Ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti lah. Kowe kok meneng wae makler aku. Wis setan ora ana kanan kaya ngene kok iso-isane turu lho. Aturi ora ngrembug karo kahanan kok. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa saya. Iki sing jeneng disebutake ora mangan angkanan yang kletos pelok. Apa ke jenenge? Aku sak rumake ngono ae lho wong. Ngomongke apa jenenge? Saloko-saloko sing ngapi ngono lho. Ora manang anakane gebul pulute. Edan terana. Wah wis, monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora. Apa jenenge? Kerem lali to iki. Pandang bulu. Kok iki nek ngadani wayang ora guyu-guyu. Marane aku melu guyu. Ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Ora ra mlayu sifat irung. Rekoso urip lare. Jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu midul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, marem mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyoh, tamanono. Zlep. Aku wis melangi nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krise di ngono-onoke. Wah kena usus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku. Wes. Piye ya? Saya cedak ya.
apa sih? Bangane aku rep ya meng gawe sosro wira. Nyemplung segala tak ikhlas krepate ku. Dite banana ya nang. Aku kok ae tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Adikku tersentuh. Aku nangkene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalane ning pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa nem, ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung segara golek dalane ning pati wae. Meneng kono aku nyemplung tenan. Blum. Pamane lho iki pamane. Terus kok karo mambange mbak nyundul. Yo nek langsung mati, nek dipangan ikan. Ikan hiu ndeng. Kok huwi. Yo nek nggon le mangan langsung butuh, nek weteng tok. Kono. Ora mati lara kena banyu pereh. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Ledus. Nggo ndas tok. Maksudnya ndasku ki lho. Apa ora lucu? Uang kok tanpa sirah raya. Wah, wis jeneng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung negara wae aku. Untung aku sithik-sithik iso renang. Iki jenenge enggak. Enggak ora bakal klelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Aku nek enggak nek iso kesel-kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembari ora jamak-jamak. Setan iki. Kira iwae. Kota singgol kok ambyar. Kau ora pangling mulo segoro hawane panas akeh buron toyo yang podo sambat-sambat walah kecemplungan Bagong kemambang mbok mati mbok urip yo tak saute tak ajak ning gisiking samudra Thank you.
pangaruno katinitraning uga rapuh sabaning kukilo ring kanegara saketer nang kene donga engkong ler bawa sing pine panco jati ambruk ini gede ini belum di mata bareng apa ini yang jeneng kengan apa ya kura-kura jagat ibu Batoro weh sangusan sistem gila dalah se cengengesan Bagong kowe sapa e ora basa karo ulun oh kowe ulun ulun iki dudu ulun wah tak tonyo kowe terus we marai bingung iki mau muni kowe takon marang ulun berarti kowe kan jenenge ulun kita ora dong kita dengkulmu mlocot aku Bagong dudu kita ngene Bagong ngono ngene kita tak kandhani ya dundang saiki kita Narto kandhani lho kita ki kowe paham wis ngerti nek kita ki aku kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, karo ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to karo ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wo, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sih mbuya? Dikandani kita ngandani Mbuya berarti kita itu ngerti karo Mbuya ngapa ya kok petite tekan sirah barang ulun buyer pripun panjenengan pukulan to iya gini ngerti pukulan siapa? Pukulan Sanghiwang Baruno lho kok kaya bis? Roda nanti Bagong wis, Bagong wis pokoknya urung bubar, urung ngarep leren lek kumbanyol iya ulun iki Sanghiwang Bathara Baruno Bagong, ulun bakal takon rawan jeneng kita kita ora ono kita kuwi lho foto sababe jeneng kita nganyut tuwuh ning samudra nganyut tuwuh ki apa lalu kepengin golek dalaning pati ora ketemu e golek dalaning pati ki angel penak golek dalaning
Durung. Lagi arep ngono kae di waya. Kaya do pinter-pinter. Soleh kan barang dolopi mi. Merga ngono pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya, iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kaliyan Dewi Banowati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Yo Bagong, nggih pukulun. Pripun? Sampeyan ora iso gagas kelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungul. Kula malah gumun pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng drum banyu kok mboten iso keplebeken. Saka daya ulun. Pinten buat? Daya ulun ini kekuatan ulun. Kekuatan ulun yang dipandiki marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandani. Napa bu ulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa bu ulun? Kita kudu bali marang jagat padang. Ya nek ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat padang. Tegesan, tegese. Orang pakaryan biyen e. Sok njuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus ulum dandani. Ngelek tak tunyo lho Bukulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Merga kula niki wis elek. Didandani oleh elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kala kaya mengkono. Anu Bukulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula ora. Menurut ulun dandani sono apa? Wis manut lan jeneng ulun kita ngulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Wah. Berarti Bagonge loro? Iya. Kita-kita. Kita-kita. Iya. Keparat. Panus maning jajalanan. Gugu karape dhewe besduk semalane nagla-glaing bumi terus sinen iku sing membo dadi kula pukulun-pukulun ulun boya bakal njrentrehake nanging kita ing kudu nyambut gawe dhewe. Wong ya siap sagu sago kita ulun dandani siap sendika ngestaken dawa siap pukulun ampun ngelucu sama niku dewa malah siap gerak barang. Ing pancamar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen dalanging kalbu pambukaning warana tenteng kleru. Wis. Kula wujud napa, Bu? Kita wujud satriya bagus. Tan Prabido ya Raden Janaka. Modiar kowe. Angus asik ronda-ronda. Ketemu tak takoni, nyuwun kagungan garwa Mbak Dereng. Sing kakung anu bojo kula sampun pejah langsung tak kedepi cening kita ulun dandani bagus kuwi
supaya kita mateni Bagong yang mapan ana negara Ngastina. Kita mlakuwa tapa ngrame. Udah nggih, Sedika. Wah, kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggone tapa ngrame ya dombreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadane urip, mongko tanpa pamrih. Sedika. Ulun paringi wujuding pusaka. Menapa, Bu Ulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet, gumuk ngoten. Megah ulun dewa kok didhawuhi. Niki, Bu Ulun. Iya. Anjing gelung ora ono, nggih, Pak. Sak wae. Iya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapano ing petit ulun. Petit sing pundi? Petit iki le. Iki petit. Kula mancik mriku ulun nuncalke tekan dedaratan. Sedya ngisaken dawuh. Piye jengkolmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa wong kok ming menungso kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis toto-toto, sampun bukulon. Ulun nuncalke. Kita pirung tak paringi jeneng. Oh iya. Merangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godo gitik. Jare bagus, pendhita ning enom bagus. Ya ora masalah. Begawan godo gitik. Wis. Ulo nuncalke nun ike ngistaken dawa. Jaya merteng bangin bodho-bodho. Sapa sing arep kira-kira memirang karo aku? Tak cedhakane negara Ngastina kaya ngapa kahanan. Kasinggihan mekaten. Lah terus Bagong piye? Kok ora Bu. Kula sampun mboten gadhahi raos kecalan. Bagong lalu mlebet samudra. Lho. Bagong lalu mlebu segara. Inggih kasinggihan mekaten kok ora Bu. Tumindak tanpa petung. Dikandani karo wong tuwa nanging kowe ora nggugu marang coba sawangen kaca paisan iki Arjuna. Mara
gage samangan kaca paisan iki. Undi kok Prabu iki to? Gunakno permono jati netra batinmu gunakno sawangan nepe-nepe ing pun Kakang. Kagya tarisang kapirang rinangkul. Rinangkul kinempet kambet. Dosang reknaning bawana. Om. Om. Manus maling jajalan katone nyempung segoro jebul malah minggok dalan mapan ning Taman Negara Ngastina kendarat maning sanepa bagong. Aku aja bayem ya. Inggih. Batu-batu wis sebabipun menapa? Ora pateh doyan. Wis pirang-pirang dina mampan nang kene kok ming kangkung bayem, kangkung bayem, kangkung bayem. Padake sapi. Nyuwun pangapunten iki lho, Ramake. Menawi kersakaken menapa-menapa kula kartentu badhe ngladosi. Ah, iwalah sak ora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae lah. Digongso lali mamah sak kayange batu-batu wat panjenengan kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho Kakang Mbok kula ingkang sowan Kakang Mbok. Dimas Janoko. Inggih. Dimas mboten nginten babar pisan menawi ponokawan kula mbebang riasmanipun para Pandhawa tumindak ingkang mboten sakmestinipun Bagong menungso sing kaya kowe. Ten dawuh Ndara. Kenapa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Aja edan, mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, mungkin dipunaturakan Bagong berikut lurus. Batu-batu masih gede, bangal kurang muyo Dimas. Yang terus satu meneati nih Banowati saiki wis buto tak cao sake marang calon guru lagi ku. Guru matematika, guru matematika. Ini kan badhe kula sembah, sembah kan badhe kula sungkeme namung kilura Bagong. Nyuwun pangapura yo Dimas. Kakang Bu. Aku tatus mekaten lampanipun Bagong. Kowe ingkang malih kiblate Kakang Mbok Ayu Banowati. Janaka ora trima. Ditenono aku ingkang bakal merwasa lawan kowe nadan dialing-alingi Kakang Mbok Ayu Banowati. Aku ingkang bakal merwasa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Leres Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken mboten purun badhe kula cempalani Koko Prabu kula dipun getak Bagong saged kontal saking lebeting taman. Kandhani kok ngeyel kowe kuwi mulo aja sok kesusu. Lajeng sak menika kados pundi? Wis ora usane ndi-ndi. Iki mengko ana pawongan teko ya kuwi sing bakal gawe padhang kana negara Ngastina. Kan bisa madangke kananing Yai Ratu Banowati Koko Prabu nggih paduka kanjeng Koko Prabu.
ana pendhita tuwek. Tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Kuwaya tejo pamulu jener kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan. Edan jengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok ngundake jengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleyang kabur kanginan. Mendung kebaratan. Ing ngendi tibane? Ya kuna ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Aku iki takon karo kowe. Oh ya nek lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Gada Gitik. Melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Gitik dasar ora nyata. Janaka wonten paring adhaw. Ana pendhita tuwa jenenge Gada Gitik. Kowe ora takon sapa jenenge adimu, adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung awaro. Seneng burimu kuwi. Iki adikku, adimu sakaremu, kakakmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepung kowe. Tunduk polpen wae. Cekat-cekat. Iya. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, men biasa. Njaluk tulung jile biasa. Kata-katane tok. Kata-katane kita ya apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Ah. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ah. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok diapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ah, ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Wis apal tembang barang ketoke kok saya apal, saya apal aku. Ah, saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe ning negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong ning negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti? Asli? Aku njaluk patine wong bagus ning mburimu kuwi. Lho. Iki adiku arep tak njaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi tenanono, wae katutke dosane. Endi menungsane? Ning Taman Kadileng-leng. Taman Kadileng karo Taman Sari ngendi? Taman Negara Ngastina cak goblok banget ora. Taman Kadileng-leng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya ya tak menyang. Ora. Sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Ah, semis suarane padha. Rumane ya padha, suarane padha. Eh padha wae. Wis edan, edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki manusane ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nacarane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Ini karo ponco petani. Kowe arep ngopo kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa? Begawan Gada Gitik.
yang bakal ngerampungi nyawamu. Ah, mati dah aku, mati bareng kamu Juni. Dalam-dalam biar mengenal biar macam. Kau serem banget sih. Esu-esu anu caca do nangis kape. Mengenai nak kimbau yakin. Bawa sopo wes tau. Bapakku benar. Amu. Esu-esu an mesti saura-urane jangan bening. Saiki kok kowe kaya menjenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cewek bae ngapa to kowe? Ha cangkem nangku jowo kok ngapa? Ucap kacarita. Kemlawi astaning begawan bodho gitik. Mendhet pusaka iki menika sela gumuk den tutukaken wonten mestakanipun Kelurahan Bagong. Ical wujuding Kelurahan Bagong. Nenggih. Gandarwa sapu jagat ingin tenggo ringin kurung negari ngamarto sem bedawan godo gite ilang wujute babar ini Kelurahan Bagong. Dar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget iki ora kanyono-nyono kok tratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Wah, iki lho. Inggih sinuwun. Lah wong kowe kira jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekanan. Lah ini ngopo? Ih, namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik ngono, sok meneh. Oh, ndek. Sok meneh ora ngono kuwi. Gawe kucem asmaning son. Aku ki wis berbuat apa, berbuat becek. Usah penakmu dhewe. Anjur terus piye iki maksude? Jlentrai crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong iki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye iki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Wah, jelas iki. Lakon ra jelas. Wes ora ana kudune kowe nggawa wayu apa lah wayu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih kula kemutan. Lah gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati yang dipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis tak tampa. Mlebu to Bagong, masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali nang ringin kurung. Ih, nyuwun pamit. Mokang Simonato ngeses mawa lindu lawan angin. Bong bing bong Kresna Hakangku werku doro piye Bagong eleng kono sing lupa dudu Bagong nangis jatine ana ingkang mimba Bagong sapa
jim sapu jagat yang mapan ning ringin kula negara Ngamarta tilas patih Ngendra Prasta biyen. Wah. Sampun wis Janaka. Kabeh wis katon padhang, ya mung ana suwiji-wiji iku dutok lakoni. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong. Bagong. Nun. Njaluk. Apa iki? Njaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara? Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Sumelane nek tumandane ampun ngantos sak kempenake dhewe ge. Iya. Dipetung tuna lan batine. Nek tuna ya aja didol, nek bathi ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura. Iya, Pak. Semar anakmu isih urip, Pak Bagong. Petro, anakmu isih wah Bagong. Gareng adimu isih ah. Kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Dene ndi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi, nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lain iki menungsane sing nyolong ya Ratu Banowati mboten sanes menika lho sapa niku menika jim sapu jagat ing tenggolingin kru negari Ngamarta lho jim sapu jagat inggih Malik Bagong inggih kok he lah edan tak kung nek dodok iki sing pas. Sampai di Gondoro Werkudara nyisihke Wadyabala. Wadyabala ngendi? Wadyabala ngendi? Ora ana Wadyabala kok disisihke. Nyilih ndase.